Pinuju sedhing mangayun menggah mekaten kanthi rantemananipun adicara kang sampun rinatam sore naji dening panjenenganipun inggih hamangga karsa mila kanthi saking menika murih rahayuning sedya lumampahipun adicara purwa madya ngantos ing paripurna ing kalenggan sak mangke sinarengan sumangga kita purwakani kita bikak sinarengan kanthi maos lafaz basmalah sesarengan wonten keparengipun semonggo kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kapitados kanthi hangagungaken asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa muga estu handayani panjenenganipun ingkang hamangga ganti sumrambahipun kita sami parandene sangat maju pinanganten kang rasa kami suda wonten ing kalenggahan punika. Kunjuk panjenenganipun Ibu Pangrengga Busana Windasalan bilih sampun sedya ing paripurna monggo ingkang putri temanten daya-daya kakanthi manjing wonten ing sasana ingkang sampun kepareng sumadya hanampi sasmita dening panjenenganipun Sang Pujangga Agung sampun wahyanipun mangsa kala panggihipun ingkang putra pinanganten. Mila ganti saking menika Cintandra saking madyaning sasana panyandra miyosipun putri sangat maja pinanganten putri kadya Kang Sekar Tejo. Punika tawarnanipun sangat maja pinanganten putri ingkang kinanti mijil saking madyaning sasana Tepas Wangi. Ya sasana Tanti Busana, ya sasana Lukar Busana. Kawistara sangat maja pinanganten putri sinawang saking madyaning sasana Panyandra kakanthi daya-daya lumampah tumuju wonten ing madyaning sasana Winisuda. Kawistara sangat maja pinanganten putri Ngadi Busana ingkang hangimba busananing garwa nata Prameswari. Tinon saking Mandrawa hamung katon abyor momyor mela ing wadana sumunu agilar-gilar pindha kancana binabar. Sunaring netra hanamar kanginan rikma ngemak hangembang bakung palrapan ngela cendani kulit kuning ngemu giring pindho cengkir gading ingkang piningit sinawang sansaya dangu sansaya katon wingit wimbuh anambe asrining pandulu. Bapak Kasni kalian Ibu Sanem nderek handherekaken lampahipun ingkang putri monggo. Satindak sapecak iri sangat maja pinangan putri ginariyubyuk dening para kadang sentana kadang dumas manggala yuda ingkang sedya hangat tut mring tindake sangat maja pinanan kanten putri tumuju wonten ing madyaning sasana Winisuda.
Lah punika to kusumaneng ayu triwidyaning rum Atmaja putri panjenenganipun Bapak Kasni miwah Ibu Sanam kang arsa winengku dening Atmaja kakung panjenenganipun Bapak Anrizal peparapun Bagus Andri Pratama ingkang mije saking Muara Bungu Kabupaten Bungu Jambi. Wah, jebule rada adoh ya, Nduk. Iya. Magetan karo Jambi iso ketemu, Mak. Jaman merdeka rasa heran yung. Wah, mangkono ya, Nduk. Iya. Londonan ingkang putri pinanganten wis miyat manjing wonten ing madyaning sasana setinggil Binaturata. Ya sasana rinengga ya sasana dampar kancana. Ingkang wis linemangan dening prang babon wedani sinebaran. Sari-sari Gandawida jebat kasturi milutan hami mokal. Lampun to wonten ing madyaning sasana wonten gondo kang arum mangambar ambar tutu amblapar kadya handayong ndoyongna puncak sujining pidaleman. Kanthi suka bingeng panggaleri sangat mojo pinanangka putri sedyaning karya sampun lumaksita. Daya-daya tanggaping wacana kadang kita manggala yudha punapa pepundhen kita panjenenganipun Bapak Kasni miwah ingkang Ibu. Daya-daya armasrahaken wujudipun Sekar Kalpataru Dewa Ndaru Yajana Ndaru ugi kang sinebat kembar mayang kang kinarya sarana saran arum dhawuhing Ri Sangat Maja pinanganten sarimbit. Nggih Buwin, panjenengan mindak lemu wae karo Masna Buwin. Pancen wis wahyaning mangsa kala kok Mak. Iya.